saya modale modal cinta, modale modal seneng, bukan witing tersno jalaran soko kulino. Aduh, ana surat cinta. Nggih. Nggih. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidil ghari muhajjalin at-tahirin kam min fi'atin qallilatin ghalabat fi'atan kasaratan bi'idnillah wallahu ma'as-sabirin Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qul man dhalladhi ya'sibukum minallahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmah. Wa la yajiduna lahum min dunillahi waliyyan wa la nashira. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma'alittum harisun 'alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Amma ba'd, hadratal muhtaramun wal mukarramun, para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah kula hormati kula ta'zimi ngarsanipun kula rega besar Ranting Gentasari wonten ing dusun Gareg ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Dewan Suriyah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekan Nita Ibnu IPPNU yang saya hormati, kersanipun takmir Masjid Al Warosah, kersanipun Romo Kiai Mufadil, kersanipun Romo Kiai Haji Daldiri, kersanipun Ketua Tanfidiyah, kersanipun Bapak Fuadin ingkang tansah kula hormati sedaya keluarga besar Ranting Gentasari khususul khusus ngersanipun keluarga besar dusun Gareg ingkang tansah kula hormati ngersanipun sedaya para alim para kiai kepareng somo rawuh para sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdu ing pitutur tansah kula hormati ingkang tansah kula hormati ngarsanipun para bapa haji ibu haji lan calon-calon haji calon hajah Allahumma para santri sederek santri kangkang santri santriwan santriwati lan wali santri ingkang tansah kula hormati
keluarga besar pemerintah desa ngersanipun bapak lurah sedaya perangkat bapak cari ke parang rabu bapak bau bapak kadus ingkang tansah kula hormati RW RT saperangkatipun sedaya tansah kula hormati jajaran kepanitiaan ingkang tansah kula hormati lan sedaya sangyaning para rawuh pemuda-pemudi pemuda harapan bangsa pemudi harapan kami ingkang tansah kula hormati lan sedaya para rawuh mahasiral muslimin muslimat nahdin nahdiyat hadirin hadirat rahimakumullah. Marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan dia miliki amal kelak. Amin. Allahumma alhamdulillah di bulan Muharram di ujung tanduk hari ini karena besok saking PBNU sudah menyatakan besok sudah bulan Sapar. Sekarang Ahad 28 besok 29 Senin besok sudah bulan Safar bulan Sapar tidak terasa kondangan maning. Ayang wis ayem lah ngomong kondangan dalam ning kondangan maning wingi bulan besar nek cara karang rena kan ngaran ini bulan wingi Dzulhijjah bulan besar bu nek cara gini kula kan arane besar wingi kue arane Harkonas hari kondangan nasional kayong mandan ayem nang bulan sura wis ora kerasa maning siap-siap pada nggawa tenggok maning. Alhamdulillah ya muga-muga masyarakat Gendasari Karak saking pun dimawon keparang rawu pinaringono rezeki kata berkah Allahumma nggih kayong magdeg bulan sura wis dilala diparingi longgar orang ana wong hajatan beda karo wingi bulan besar apa-apa kayong barang gawe anake bojo barang gawe anake sunat barang gawe takan kucingnya meteng barang gawe ora kerasa ternyata waktu gelem ora gelem tetap dan selalu berjalan gelem ora gelem senajan jenengan manggon nang jero kamar dikunci kamare tetap gelem ora gelem waktu terus berlalu waktu terus berjalan tapi kula mantep sing kepareng rawuh niki sedaya wong sing pada beja dunya beja akhirat Allahumma mergane ora kabeh-kabeh wong diparingi titel beja dunya beja akhirat tapi sing kepareng sama rawuh niki masyarakat Karak Gendasari sekitarnya kula mantep matur nuwun kula panjenengan kita mugi-mugi saestu dadi wong sing beja dunya beja akhirat sedangkan kula jenengan udu sapa-sapane nabi putune ya udu ponakane ya udu besane ya udu sapa-sapane ya udu cuma sekedar melu nderek karo kanjeng nabi sebabe apa wong nyatane ana sing dadi putra nabi ana sing dadi garwane nabi ana sing dadi pamane nabi bahkan darah daginge nabi nyatane ora diparingi beja dunya beja akhirat sapa gue contoh diantaranya adalah anak yang delala seorang putra nabi tapi ora didodok atine karo Allah ana sing dadi bojo garwane nabi tapi ora didodok karo pangeran ana sing dadi pamane nabi tapi nyatane ora didodok atine karo Allah anak nabi siapa Mas, gini ku putra Nabi Nuh alaihi salam yang namanya Kan'an. Darah daging Nabi, putra Nabi
Nabi, anak Nabi. Tapi apa buktine nyatane senajan anak Nabi, putra Nabi, nyatane Allah ora maringi hidayah, atine kan an ora didodok. Ibu Nuh gini ku garwane Nabi Nuh pun ora didodok karo Allah, garwane Nabi Lut pun ora didodok atine karo Allah, paman Nabi yang namanya Abu Lahab, Abu Jahal pun paman Nabi, wi ngertos Kanjeng Nabi, bahkan ngertos wiyose Kanjeng Nabi, ngertos bayine Kanjeng Nabi, ngertos wajah Kanjeng Nabi pun ora didodok atine karo Gusti Allah. Lan jenengan sapa-sapa Nabi ya ora, putune ya ora, pernah melihat wajah Nabi secara langsung ya ora, kembul karo Kanjeng Nabi nggih mboten jamani nggih mboten, tapi jenengan wong sing bejak dunia akhirat, nyatane adoh Kang Nabi 1400 tahun yang lalu, 9 sampai 10 jam naik pesawat Cilacap sampai ke Mekah Madinah, tapi nyatane kula jenengan jere adoh Kang Nabi, tapi kula jenengan percaya karo Kanjeng Nabi, nderek karo Kanjeng Nabi, muga-muga tiyaku umate Kanjeng Nabi. Allahumma Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh alaihi salam, anak putra yang namanya Kanan. Ternyata Nabi Nuh seorang nabi niku dakwah luar biasa. Dakwah suwe banget, berapa? 800 tahun berjuang berdakwah, tapi nyatane pengikute ora genep 80 orang. Wulung abad berjuang, tapi nyatane saking dablege umate, saking angele umate, umat Nabi Nuh sampai Nabi Nuh kewalahan. Ya Allah, kula kesel, kula capek, hidup adalah perjuangan. La yukallifallahu nafsan illa wus'aha, Allah tidak akan pernah membebani kulon jenengan di luar batas kemampuan kulon jenengan. Kulon jenengan dibaringi masalah, iya sudah barang tentu kulon jenengan dipercaya karo Allah, dibaringi kekuatan karo Gusti Allah. Hidup adalah ladang masalah dan masalah. Saya pernah ditanya, Mas Ulin, nggih. Jane nyong kurang apa sih? Salate jago wis apik, jamaah mantep, terus ngajine mantep, ya Ahad manis ngaji. Malam Senin ngaji, Jumat sore ngaji, Setu esok ngaji, Setu awan ngaji, Setu wengi ngaji, bendina ngaji mantep. Rutinan mantep, selapanan mantep. Ngajine ora ketinggalan, sedekah nyahnyo, sedekah blobo, basa cinane cangcung. Kurang apa jane? Sedekah mantep, tapi kenang apa ana bae masalah. Dilalawi sempurna tetep ana masalah. Contoh, contoh rasa doa, bapak delala sing duwe bojo ayu, duwe bojo manis, duwe bojo pipine gemoy, delala galake ngungkuli malaikat Jabania. Bapak delala duwe bojo nglesa, duwe bojo manut, duwe bojo bekti karo suami, wa ato'at zaujah taat kepada suami, delala ana pe kurangane irenge ngungkuli kubluk. Oh. Ya inilah hidup. Ana bae kurangane, ana bae masalahe. Saya ditanya, kenapa sih Mas hidup itu penuh masalah? Dilala wis apik sing A, kurang sing B, wis apik sing C, kurang sing D. Ana bae masalah perkara nang dilala anak-anak bae anak-anak apa? Salate jarku ya wis apik jere bocah mau.
ngajine ya mantep, sodako ora kurang, zakat terbayarkan, kenang apa ana masalah baik? Jawabannya simple, kenang apa? Bagi orang yang beriman, Allah hanya ingin hewong sing iman aja terlalu betah urip nang alam dunya. Nek kebetan terlalu cinta karon dunya, hidup adalah cara dalan tol, adalah rest area, cara kita pergi jauh adalah transit. Senyaman-nyamane umah transit, tetap nyaman nang umah dewek. Ngene apa nggih? Walaupun transite kuwi hotel bintang 8 paribasan, tingkatnya tingkat 17 paribasan, AC-ne seruangan BL5 paribasan, nyaman, enak, panganan anak dilayani, makanan dikasih, makanan dijujuki, hebat. Tapi tetap bagaimanapun senyaman-nyaman di tempat transit, tetap nyaman di rumah sendiri. Sekalipun gubuk reot, tetap lebih nyaman rumah sendiri. Gino ponggi? Dunyo adalah tempat transit. Paling banter nek ngikut usia Kanjeng Nabi adalah 63 tahun. Pertanyaannya adalah, ibu umure sampun pinten? Mbah Putri 70 sampun? Kepala 7? Dele 60 nggih, 60-an. Oke, kepala 6. Pun pinten? Kepala 5. Oke, 5. 5 nggih, gangsal nggih. Kula kepala 2. Kepalane 2. Saya kan umur 22 tahun. Dadi umpama ditarik karo usia Kanjeng Nabi ya kira-kira ya umurku ya si 40 tahun lah ngene. Niki nek sesuai dengan umur Kanjeng. Loh jangan salah, malaikat Izrail kuwi malaikat sing seneng malang miling kaya jangkung mubeng tenges kadhe contro miling-miling teng mriki, dan malaikat Izrail seneng banget acara kumpul-kumpul. Nyawang kulun jenengan wis ana tulisane dewek-dewek, wis ora bakal salah, malaikat ora goro, ora bakal salah njabut nyawane menungsa. Disawang, oke, menungsa per menungsa wis ana tulisan umure kari pira, ana tulisane. Oke, jere Izrail. Oke, ulin wong esinom ya si sewidak ton maning lah ya. Ya. Pakat jidal diri ya wis mandan sepo ya. Ya balung ora ya si patang bulutan maning lah ya. Iya, Pak Kyai Mufaddil wis mandan sepo ya krasalah anane. Esih 35 tahun maning. Ibu-ibu 5 menit maning. Malaikat Izrail ora bakal salah, ora bakal goro, ora bakal salah, ora bakal goro. Pete nyong sengit taro a tak disiti kersane Allah boten. Wis ana catai masing-masing. Niku malaikat-malaikat te Gusti Allah. Malaikat. Lah, malaikat Izrail ora bakal salah, malaikat ora bakal egor. Nabi Nuh dengan titik jenuh kepada umatnya. Lah niki kenang apa ada yang tanya? Nang apa sih Mas ketika Kanjeng Nabi Isra wal Mi'raj, ketika Mi'raj naik langit niko, kenang apa Nabi Muhammad tidak berjumpa dengan Nabi Nuh alaihi salam? Berjumpa dengan Nabi Musa? Ya. Dengan Nabi Ibrahim, berjumpa dengan Nabi Isa, ya, berjumpa dengan Nabi Adam, betul. Tapi kenang apa tidak berjumpa dengan Nabi Nuh alaihi salam? Ngendikan nih gojelukan saking para ulama, ngendikan nih gusbah, niki jarane beda mazhab. Mazhabe Nabi Muhammad nek ana wong larani umate pada saru, umate pada ngawur, umate pada warna-warna, Kanjeng Nabi hanya senyum kemudian mendoakan. Berbeda dengan Nabi Nuh. Nabi Nuh titik jenuhnya sampai nyuwun umate konti laknat karo Gusti Allah, konti paringi bendu karo Gusti Allah. Niki ngendikan niku sebahat, niki kan guyonan, jerimun ini beda mazhab. Mazhabe Nabi
Nabi Muhammad bah napa nek ana umat sing saru, umat sing ngawur, umat sing warna-warna, cukup didoakan untuk kebaikan. Kalau Nabi Nuh ketika wis titik jenuhnya Nabi Nuh, titik napa wis angel umat e, Nabi Nuh ngendika, "Ya Allah, kula kesel, kula capek, kula wis mboten sanggup ya Allah ngadepi umat e kula." Apa jawaban Allah? Iya. Nek pancen kowe kesel Nuh, pancen kowe wis angel nang napa ngomong karo umatmu, bosen dengan umatmu, saking angel umatmu, ya wis tak turuti. Gawe kapal. Lah, wonten apa ya Allah? Mengko arep ana udan deres, arep ana banjir bandang, gawe yo kapal. Damel kapal ya Allah. Heeh. Kapale saking napa damele? Saka kayu. Kayune saking pundi? Nandur. Wite kon nandur di sit. Inilah hidup, bukan simsalabim abraka dabra. Hidup adalah perjuangan, nganti kon gawe kapal, gawe nekang kayu, kayune pun kon nandur di sit. Nabi Nuh alaihi salam, inilah perjalanan kita yang namanya hidup nang alam dunia, bukan kalimat simsalabim abraka dabra. Semuanya butuh proses dan perjalanan. Nabi Nuh nandur wit. Ketika nandur wit gede-gede mantep, gawek na kapal. Tetap yang namanya manusia kadung sengit ana bae, gawek kapal. Sapa wonge ora gemuyu lakak-lakak. Ingatase gawek kapal nang jejer gunung, gawek kapal nang Buntan patut, gawek kapal nang Widara Payung patut, gawe kapal nang TPI Cilacap patut, wong Perak Segara. Gawe kapal nang Kali Salak umpama, nang Kali Salak, nang Karang Banar umpama, langka banyu, banyu segara peoranana, lho kok gawe kapal? Cara gampangane, masa iya gawe kapal nang jejer gunung, bahkan nang gunung? Kan orang masuk logika. Sapa wonge orang menghina, sapa orang mencaci maki Nabi Nuh alaihi salam. Sampai saking gedenge karena Nabi niku umate ngapunten kapale diberi kotoran ketika buang air besar manggone nang kapal tersebut, sehingga Allah pun murka sing pada buang kotoran nang kapale Nabi Nuh. Kuwi diparingi apa? Diparingi penyakit kulit sing ora ana tambane siji apa? Kulite kon dilumuri karo kotorane dewek-dewek. Akhirnya apa? Pada maring kapal, pada nggawa rantang. Pada nggawa rantang, pada nggawa tenong, pada nggawa tenggok, pada nggawa sampo rebutan. Ana sing ngulis rantang, ana sing ngulis rinjing, ana sing ngulis. Ya marine kene ku ndarani la niki kewelek prilakune dewek la niki wis bersih kapal Nabi Nuh dadi gede mantep hebat. Akhire Nabi Nuh tetep sayang karo umate. Wis kaiki bae kenyung matur terakhir. Sapa wonge sing kepengin selamat munggah kapal. Tetap sayang karo umate, tetap ditawani untuk terakhir kalinya. Sing pancen kepengin selamat, ayo munggah maring kapal. Warpana banjir gede, kadung sengit, ya sengit baik. Allah munggah kapal ya moyan, no way, gengsi dong. Akhirat orang munggah kapal, hanya berapa orang sing munggah kapal sing manut karo Nabi Nuh. Di absen siapa baik? Sing akeh kewan-kewan, menungsa mung pira tok, berapa puluh orang saja sing akeh kewan. Kucing sepasang, wedhus sepasang, gajah sepasang, jaran sepasang, tengu sepasang. Iya. Nggih. Gegermetan kewan, gegermetan sepasang kewan gede sepasang, kabeh macan sepasang, ana pemening ulin sepasang. Ini ulin tadi absen ge, ulin mlebu sampun noh ya ta pemening pakaji dal diri mlebu pakaji mufadil mlebu nggih sapa pemening nggih. Bu Ketua Muslimat Gendasari, monggo disit.
Enggak sing lanang-lanang dhisik. Ya ya. Wis padha mlebu kabeh, semuanya ingkang dereng Nabi Nun derek sedaya, wis tetep ayah sayang karo anak. Bagaimanapun angele anak, wong tua tetap sayang karo anak. Mulane ora nana bekas anak, nek bekas bojo anak, tapi nek bekas anak ora nana, bekas wong tua juga ora nana. Kasih sayang wong tua maring anak sepanjang masa, kasih sayang anak maring wong tua maring anak sepanjang masa, anak maring wong tua sepanjang galah anak ukurane. Mulane kula nate di supaya mbede nang tak takoni nggih. Abot ngungkuli bumi kue apa? Dhuwur ngungkuli langit kue apa? Tak jawab karo logika. Abot ngungkuli bumi. Watu kiai rok. Watu temumbang bumi. Nggih sih. Apa anu gedung pencakar langit? Gedung pencakar temumbang bumi. Sinopo? Abot ngungkuli bumi apa? Nopo kiai? Tresnane wong tua maring anak. Wong tua gelem ora mangan sedina rong dina, sing penting putra-putrane pada wareg wetenge. Wong tua pada gelem rekasa kayang apa dilakoni demi anake pada mulia. Wong tua nganti gelem ora tuku panci, ora tuku wajah, ora tuku piring, padahal wajahnya ya pada bolong-bolong, piringnya pada pating kerowakan apa, demi ditumbas na anak-anak, anak-anak pada tuku seragam sekolah demi kesenangan kebahagiaannya anak-anak. Abot ngungkuli bumi, dhuwur ngungkuli langit. Terjawab manuk dara kiai ora, layangan ora, jet ora, lintang rembulan ora. Lesi nopo kiai, dhuwur ngungkuli langit adalah angan-angan harapan manusia. Dhuwur. Untung ora kesambluk motor mabur. Mulane iya. Yang namanya keinginan manusia dhuwur luar biasa, menungsa gunung tanpa tutugan, gunung Serandil, gunung Slamet, gunung Kawi, gunung Lawu, gunung Merapi, Merbabu, kabeh gunung ana titik tertinggi, termasuk gunung Nangka. Termasuk gunung Nangka, iya. Kabeh gunung ana titik tertingginya. Mbuke apa gunung ke kabeh gunung ana titik tertinggine. Ana puncake. Slamet ya ana puncake. Merapi ya ana puncake. Tapi manusia cara kaki dalang lirekat dio umpamane kaya gunung tanpa tutugan. Duwe siji kepengin loro, duwe loro kepengin telu, duwe telu kepengin papat, dituruti ranana rambunge. Allahumma katra kitri suki sapi suki pari. Allahumma katra kitri suki bebek suki mari. Lho, saya ndak ngarang mboten ngocoworo mboten ngawur. Ke mau ana dasare saking badalhar watu congol waline Gusti Allah. Allahumma katra kitri.
Sugi sapi, sugi pare, Allahumma katra kitri. Sugi bebek, sugi meri. Mangke dalu kemudian enjang bar subuh. Bapak kira-kira urungan wedang, urungan kopi, urungan teh, anak apa bisa dipakai ini puji-pujian. Bar subuh urungan kopi, Allahumma katra kitri. Orang nana utut, orang nana kopi. Ibu ini gampang oleh semaur. Oke, bapaknya nyindir nyong titeni karung anu lombokan apa mandan seru. Allahumma katra kitri. Wong duit belanja urung di nomor dua warisan Badalhar. Allahumma ubat ubat bisa nyandang bisa ngelewat. Allahumma ubat ubat muka-muka pinaringan selamat. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Sadiqul wa'adil amin. Ono blabak kayune munggur dusun karek muga tambah makmur. Ono blabak kayune pace dusun karek berkah rejekine. Godong jati nang pinggir sumur warga Gentasari muka panjang umur rizki sembulur uripe makmur tansah selamat nganti alam kubur. Allahumma salatullah salamullah ala Taha rasulillah salatullah maring anak bocah bandel angel kaya ngapa tetep digoleti. Pak, ya anak enyong wis mlebu munggah kapal apa urung? Dereng jeng Nabi Nuh munggah maring buri. Anake kula munggah apa urung? Dereng munggah kapal sing nomor tengah. Neke kula munggah apa urung? Dereng jeng Nuh munggah sing paling dhuwur. Goleti anak lanang kan anang ngendi? Niki munggah Nabi Nuh kapal sing bagian atas, ternyata Nabi Nuh ningali mengertosi nguruhane ini, ternyata anak lanang yang namanya Kanan manggon nanging sor kapal kumpul karo wong-wong kafir. Ini tanda bahwa menungsa tergantung sapa kembulane.
nek nganti ora kuat teng dadi akidah, teng dadi tauhid, kegoncang atine, kegoncang pikirane karena terlalu sering kembulane ora kuat, atine ora kuat penggodane, kepikut, kepelu, kegawa cara arus segar, arus banyu kali, kegawa karo sing dikembuli. Pada karo anak lanang kan-an lu. Sekarang zaman teknologi bedanya apa? Beda banget. Ibu zaman iku lo alit, umur-umur ya lagi lucu-lucunya lah. Umur 5 tahun, umur 6 tahun hitung SD kelas 1 kelas 2. Gue ngasih magrib-magrib kon pada bali, disabeti kon pada bali. Bali, dolan bae kelayaban bae. Gue zaman gemin bocah-bocah gemien. Bocah sike nganti diperintah kon dolan nang umat sekelane HP. Gini apa gini? Bocah gemen di sebloknya di sabeti karo belukang kon balik ke senengan dolan bal-balan nang lapangan magrib urung balik-balik bapake padha gawa seblok gawa belukang balik dolan bae kelayaban bae nganti apa dolan kelalen madang bae kelalen ngene iki tur wong gemen mangane juga angel beda karo sekarang dolan diperintah kon dolan ngene aja HP-an bae dolan diperintah tur maning madang dibayar gini apa nggih madang memalan jaluk bayar bayaran ke mangan wisawan yang ini 2000 2000 madang dibayar ke wong zaman sekarang ke hebat imulane lare-lare bersyukur kita hidup di zaman makmur Allahumma. Tapi ya itu tetap semuanya harus eling kelawan waspada aja nganti ngemut gula kerasa legi terlena dengan keindahan terlena dengan kenikmatan nganti badal ngelir wakna perintai gusti laniki akhirnya cintane ayah kepada anak diundang niki kulo misalnya Nabi Nuh di atas kapal lare teng ngandap kali kumpul-kumpul wong-wong niko diundang karoan ayah jenenge wong undangan bahasa nih bahasa memanggil ya bunaya irkam ma'ana anakku sayang sini nak naik kapal bareng papi ya kan naik cara bahasa wong undang ya masa aku ngundang anakku lanang karena ini ngene ya kan yang orang patut orang menjiwai jenenge aku ngundang ya bunaya anakku lanang anakku sayang ngene munggah kapal karo papa dia kan bahasa ngundang bahasa memanggil ekspresinya dapat akhirnya nopo wong ngeyel kulidain waddawain saben penyakit ana tambane tapi ana penyakit sing angel tambane penyakit ngeyel penyakit ana tambane kape penyakit kulidain waddawain setiap penyakit ana tambane tapi wong Jawa tambane lucu tapi mari hebatnya wong Jawa kadangkala tambahnya ya lucu tapi nyatanya mah mari contoh karena di mana penyakitnya di situ obatnya contoh ya contoh ana wong mimisen gue banyu getihe gue netes nang kingkang irung tes metu seember mbok disumpel karo mendoan irunge kuwi ora bakal mandek-mandek. Begitu wong Jawa ngerti pengapesane, apa pengapesane mimisen, Bu? Gadang soro digulung bleng. Ora let suwe wong kecekel pengapesan penyakite langsung mandek getihe. Kecekel pengapesane penyakite mari. Dadi wong mimisen tambane apa maning suruh abang gambar Soekarno-Hatta. Lah, ki wong Jawa hebat ana maning. Pokoknya wis kecekel pengapesane mari. Apa contohnya maning? Contoh. Anak ibu-ibu kowe lagi nyusoni bayi. Yang cerita wong nyusu jan kayong. Anak ibu-ibu nyusoni bayi. Kowe ndelalah banyu susune produksine akeh. Akhirnya susunya produksine akeh banget, tapi bayine ora pati doyan. Wonten apa mboten?
Banyu susu kan selalu produksi. Ya produksi, produksi. Bahkan nek nyusoni arep nyusoni bae kan apa jare bubi nanti guyur-guyur kaya kok. Ngaten niku. Lho, nyoya sekolah biologi ndarane apa sih? Ya Bu ya, soalnya nek ora diguyur-guyur. Kue mengkong ngendap ngendap malah dadi nera racun mulane kudu di soko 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 napa kaya kue tunggalnya kaya kue banyu banyu susu selalu produksi cara pabrik produksine akeh tapi marketingnya ora pati pinter sehingga barangnya numpuk nang gudang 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 penjualannya kurang ya pada baik karo awak ibu ketika nyusoni bayi sing jenenge banyu susu selalu produksi mulane di karo bayi ne kudu selalu ya laku endelala bayi neurapati atoyan jere bubidan jere nyong kan urung tau nyusoni jere bubidan ya jere kula kan apa-apa jere-jere kue jere bubidan jere kue ibune nyus banyu susune ake tapi sing nyusu rapati atoyan bayi ini kue mau kue jere rasane awake pegel kabe kue jere awake merengkel kabe awake lara kabe tambane jere wong Jawa lucu tapi mari apa tambane ibune sing kaya kue tambane lucu pak tapi mari awake ibune kon diusap-usap karo katok kolore bojone orang masuk akal, orang masuk logika, tapi mari ana wong ketibanan duren, ketibanan kesenggol, sikile kesenggol ketibanan duren, nyrempet dok. Lah kuwi sikile abu. Kuwi bukti suntingan nang ngene jere ora mari-mari. Wong nek ahli duren ngerti ilmune, ahli duren ngerti ilmune apa tambane sing kesenggol ketibanan duren, kuwi duren sing nibani dibuka, kuwi engko isine duren kok di lelet-lelet nang bagian sing ketibanan. Lucu cupak tapi nyatane mari bahkan ana penyakit sing tekane gara-gara omong marine pun gara-gara omong penyakit saking Allah Mas Olin iya penyakit dari Allah betul tapi tekane penyakit butuh lantaran lungane penyakit dari Allah kersane Allah betul tapi butuh lantaran termasuk kaya dene rezeki rezeki dari Allah bener saking Allah iya tapi kita dituntut kon berusaha ya usaha ya ndonga ya usaha ndonga tok tanpa usaha ya percuma usaha orang nanap dongane tidak tanpa donga ya tandane wong sombong ora butuh karo Gusti donga tok donga ya Allah kula kepengin duit telung gepok patang gepok limang gepok mudun kang langit tapi bendina pegawane turu awan turu wengi turu esuk turu tangi turu nyekel HP ngunggah status semua akan indah pada waktunya dah lantaran obah mulane kalimat Allahumma ubat ubat muga-muga bisa nyandang bisa polah mesti bakale mamah nyatane gelem usaha imbangi donga rezeki dari Allah iya tapi tibane rezeki butuh lantaran kerja lantaran kanca batir lantaran tangga teparo lantaran dulur perek dulur ado lantaran dan rezeki bu ora bakal tiba maring wong sing atine pada panas-panasan pikirane pada panas-panasan contoh sing gampang baik gampang kulo badhe sowan teng Kareg badhe sowan badhe merdayoh mertamu kula niki badhe merdayoh mertamu kula badhe ndodok lawang dari Karangrena saya nggawa tentengan ya paling ora ya gula kopi lah gulane yang ngarang-ngara limang on lah gulan
kopi ngirit kopi ini karo kopi anu luwian punjungan gak ya paling orang gula gawa gula kopi yang gawa udut ngarah-ngarah rong buntel ini simbol rezeki, simbol rezeki. Ketika saya badhe sowan arep merdaya mertamu tengkara kemeriki gula singgawa tentengan simbole rezeki udut simbole rezeki mau tentengan mau gula tean apa gula badhe dodok lawang arep dodok lawang orang sida mergane apa jebule nang jero umah lagi pada paduan suara pada padu pada adu argumentasi tok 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 luar biasa akhirnya apa gula or lebih baik saya tidak jadi mertamu kenapa mbok nganti kalimat e kebo gupak ngambah alang-alang orang ngerti apa-apa nih tapi melu-melu kenang perkara nih orang mangan nangkane tapi gabul pulute orang ngerti apa-apa orang ngerti apa-apa tapi melu perkara dosalan perkara nih saya lebih baik menghindar daripada melu kenang perkara nih akhirnya gula ora sidan merdayo akhirnya apa tuan rumah orasita nampak gula kopi karo udut kenapa jero lagi panas-panasan singgawa rezeki orasita melebu simbol rezeki ora bakal menclok ora bakal tiba maring sapa wong sing ati lan pikirane pada panas-panasan penyakit dari Allah betul lungane saka Allah iya tapi lungane penyakit tekane penyakit butuh lantaran apa lantarane diantaranya ada dua perkara siji kang omonge dewek loro kang perilakune dewek mergane apa ana penyakit gara-gara omonge dewek etungan Jawa ana kalimat sabdo artinya apa penyakit gara-gara omonge dewek mari ini gara-gara apa pun gara-gara omonge dewek apa tambane ana penyakit sing tambane hanya sebatas jaluk ngapura maring sapa sing dilarani lo ternyata anak penyakit sing marine meriang bertahun-tahun orang mari-mari suntik ngana suntik ngene digawang ngana gawang ngene operasi ngana ngene angel orang mari-mari tambane orang anak tapi tambane jebule sepele apa bu jaluk ngapura maring sapa sing tahu dilarani atine tajamnya pedang kena tangan ake tambane tajamnya peso kena tangan ake betadine tajamnya silet kena tangan ake hansaplase tapi tajamnya lidah kena hati kemana obat harus dicari begitu besti oh. Nomor loro penyakit gara-gara perilaku ne dewek wong tua gemien ngendika aja mangan nang jero kamar ibune jawabnya apa alasane nang apa sih ibune ngelarang anak-anak mangan nang jero kamar apa bu alasane ora ilok ora mari kita terjemahkan bareng-bareng kenang apa wong gemien padang larang enang aja kesenengan mangan nang jero kamar apa-apa gawa kamar apa-apa mlebu kamar apa-apa mangan nang kamar ya Allah ngentik biunge gotak piringe padang tong nang rak jebule nang jero kamar kabeh ya Allah wong kamar kaya restoran bae mlep metu kamar ana piring 5 gelas telu mlep metu kabeh ya Allah siji wong nek kesenengan mangan jero kamar apa-apa gawa kamar siji kenang apa tidak boleh cara wong Jawa nek bisa aja sing isi mangan jero kamar mandek gara-gara siji yang namanya kamar tempatnya bukan untuk makan ya untuk istirahat untuk ngaso untuk turun untuk turu tidur dan sebagainya kamar nomor dua wong nek seneng apa-apa mlebu kamar pangan kamar apa-apa kamar karena kebiasaan kamar-kamar dan kamar tandane wong pelit khawatir dijaluke nomor telu sing paling penting bu wong nek kesenengan apa-apa kamar begitu meriang marine suwe kudune meriang mari rong dina telung dina bisa minggon wulan penyakit ora mari-mari gara-gara apa perilakune dewek contoh maning ibu nek
godhog banyu, godhog banyu lah utung godhog wedang, godhog banyu wedang digodhog, godhog banyu wis umep, cerete wis nang kono ketemu mbang kompor utawa ketemu mbang pawon, kowe sing ketika dinengnakan kemudian adem banyune. Tapi setahu umep kemudian adem banyune. Ketika ibu kepengin banyu panas, arep godhog banyu aja banyu sing wis tau digodhog. Didelah neng teko untuk air minum. Pengin godhog dadi banyu panas, nganggo banyu mentah sing anyar aja sing wis tau digodhog digodhog maning. Kenang apa? Nek yang pada bae marine suwe. Orang ngandel monggo dibuktikan. Kita orang Jawa menange menang titen. Termasuk niki alon-alon, termasuk ketika pit-witan, pit-witan ditandur ngarep umah kabeh apik-apik. Pit-witan ya makhluk e Gusti Allah. Tapi kita orang Jawa kabeh wit apik, tapi yang ditandur nang ngarep umah kadang ana sing kurang udu ora, kurang apik, kurang bagus. Apa diantaranya sing apik ditandur nang ngarep umah? Siji, wit pelem apik. Wit jambu air, kue marai umai adem, umai sejuk. Ibu sing duwe jambu air merasakan umai dadi adem. Nah, nek ngarep uma, oh siap. Nggih mangke-mangke Bu, mangke kita solawatan nggih. Mangke sayang. Nah. Ya. Mangke nggih, sayang nggih. Kembali ke pengajian. Ora kabeh berarti apa-apa ora kan ditet udu, apa-apa ora kan dicantur ngarep uma apike. Apike. Tidak semua pohon apik ditandur nang ngarep uma. Sing apik wit pelem apik, wit jambu air marai umai adem apik. Kemudian wit pring, pring gendani apik, pring kuning apik, kelapa gading bagus. Sing mandan kurang, kurang. Kulo matur kurang lho nggih, mboten ora apik mula bali-bali dibeduli kabeh. Kulo matur kurang bagus nang ngarep omah, kurang nggih, kurang ditandur nggih monggo, tapi kulo matur kurang apik, kurang bagus. Wit-wit sing ana getahe. Contone apa? Wit sawo. Apa maning? Wit ketewel. Apa sih maksudnya? Apa kena? Ya kena. Kula ibune laulin apa-apa ngelarang, apa melarang? Bukan ngelarang, kula matur apike ya aja nang ngarep umah. Wit apa maning? Wit lombok. Lombok cengis ki marai umahe dadi panas reang karepe nang jero omah. Yo. Tuku kulkas ribut, tuku kalung ribut, apa-apa ribut, apa-apa ribut. Ngarep nang ngarepan rumah ana wit apa? Lombok. Iya. Mulai bune wis plagi ape beker rendel gari dibeduli kabeh. Nang apa sih buat dibeduli jare ulin ora kena ya. Boten, kita matur api kelan kurang api ke. Saya tidak mengatakan ora apik ya boten. Kula mau matur kurang bagus, kurang apik. Wit ya makhluke Allah. Iya. Wit ciptakane Allah bener. Tapi kan nang ngarep umah karo nang mburi umah tawa nang ladang kan rasane beda. Maksudnya ngaten niku. Niku wit-wit sing ana getah, wit sawo, wit apa mening? Ketewel kena masulin boleh, cuma kulo matur wit-wit sing mengandung getah, wit sawo, wit ketewel kue biasane kue nggo transit barang-barang kiriman. Nggo transit barang-barang kiriman. Zaman-zaman sekie lah ya. Zaman-zaman sekie selagi model gonjang ganjing. Zaman sekie ketika ana wong kurang seneng, kurang seru ngirimi apa? Urung gutul karo tempat tujuan ki manggone riin nang wit-wit sing seperti itu. Ngaten. Nggih, nggih. Yes, kula tidak mengatakan aja ditandur ya ora. Cuma kita akan dadi wong Jawa golet apa apike, apa bagus, baguse men sekabehane waras selamat Allahumma. Nadane Bayati monggo kita solawatan kemudian apa nu kotak badai kotak.
Tenggulurin wong nyong sing perintah mbok darani urin perintah-perintah tok. Bari gawe duit apa ora? Oh enggak, Pak. Bismillah. Oh nggih. Bismillah. Allahumma dadi. Kang arana saling bagus atine karena mengepangangan saring ilmu nek langkut taring kong lemari fate ogoh hake kong ngot mancing ngerasane kelawan konco tulur lan tangga kang padha rukun aja tak siyo iku sunange rasul kang mulya Nabi Muhammad panuwun kita ayo sedulur jong lali ake wajib ngaji samprangan tane go ngandel lagi iman tau ide bangku sesangungu mulia mati ne ya Rasulullah salamun alaik Allah Allah dalam meteng bekoh. Alhamdulillah. Nika. Mulane niki nadene Bayati ibu nggih, nadene Bayati. Ibune ngaos yasinan nadene iki sekeca. No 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 no. Yasinan misale yasinan. Bismillahirrahmanirrahim wa man yala amunul ladhi fadarani wa ilaihi dhur a'antahidu min dunihi alihatan ayyuridhi rahman min nuril ladhu gari'alli syafa'atuhum say'aw wa la yuk inni idha lafi dhalalim illi amandu bi rabbikum bas. Yasinan bahkan ada Bayati sakeco. Bahkan sih bapak ketika ngimami mboten teng musala nggih teng griya misale ngimami nadane yang indah ben ibune tambah sayang. Bapak nyong wingis ngaji karo ulin Bu. Oh napa nggih Pak? Nyong arep nganggo nada sing kaya kaki ulin kae wingi. Sing pripun Pak? Ya dipratekna Bu, monggo Pak ngimami kula makmum. Siap. Waduh bapak dengan gagahnya. Bayati. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya ma anzalna 'alaika al-Qur'ana litasqa ila dhangiratan liman yakhsha. Ibune batin kan ora batal, batin tok. Ora kaya. Wa ya ma
anzalna 'alaikal qur'ana litasqa ila dhikratan liman yasha tanzilan mimman khalaqal arda wassamawatil 'ula arrahman arrahman 'alal 'arsy istawa. Bapak lah, mas-mas sing belakang pengantin anyar men mantep ngimami karo bojo, salat jamaah karo bojo, nadane juga sing apik-apik. Jere muni ne men kaya kaki. Iya. Dek, waduh wong pengantin anyar ngundange, Dek. Beda karo nek pengantin bodol. Untung bojo jemwati jemen. Pengantin anyar, wow. Dek, apa mas? Ya jam mengangkaro mas, ayo mas, aduh gunduk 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 semen mantep nangarepe anu pengantin wadon ya hebat. Oh ya Allah, nadane bayati, nadane sing mundut sing dhuwur, suratane sing angel-angel, ngantek bojone bingung kuwi suratan apa. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak rambungan mau in jenis wis kaget iki suratane dawa ketemu ning nggih. Wah inna atoina kene le ngrungne semendeng medeng teng inna atoina tok. Tapi hebat nadanya bayati, nadanya bayati niki bonek qosidah. Ngagem niki nadane ibune yang masih suka qosidah, nadanya pakai yang ini hebat mantep. Cara misalnya sing lagi pengantin anyar enggak lemes besti sampai aja kelangenane Bupati Wonosobo. Ya Mas ya. Kelangenane pokoke nek ketemu kula Pak Bupati Wonosobo, Pak Kiai Afif niko, Gus, jenengan kutu ketemu kali kula beda dari cinta. Kutu niku kelangenane Bupati Wonosobo. Inggih Pak Bupati siap. Gunt napa lagu? Sampai ajal menjemputku, ku selalu engkau tolong rusukku hingga di surganya Allah, ku ingin bersamamu dan menjadi bidadari cintaku dan menjadi bidadari cintaku. Di pengantin lagune beda maning cici gede syukur karo Allah. Nomor loro ayakuna auladu abroron bareng-bareng mencetak di karag gendasari duriah keturunan sing abror. Abror artine bagus sing kepriwe kang aran soleh bagus atine krono mapan saring ilmune lagu toreko lan ma'rifate uko hakikat manjing rasane kang aran soleh siji bagus atine. Nah ngapa ora pinter dicet apa bagusane dulu dasar di pondok pesantren, dasar di pendidikan keluarga adalah pendidikan tata krama ben ngerti tembung takzim karo kiai, bekti karo wong tua, tawadhu sikap nang warga masyarakat. Tawadhu ora berarti rendah diri mboten, tapi memposisikan hidup saya ketika melihat orang lain sikap tawadhu niki bukan kita rendah diri, kita minder mboten, kita rendah diri insecure. Waduh kibasane insecure ya.
kita rendah diri atau jere minder atau dere lanyong ora sanggup mboten. Tapi sikap tawadhu adalah cara gampangane adalah ketika kita melihat orang lain, ketika yang kita lihat adalah orang tua, sikap kita kudu mantep. Beliau orang tua umurnya lebih banyak dari saya, otomatis ngibadahe lebih akeh ketimbang aku, perjuangannya lebih sulit ketimbang aku. Ketika melihat lari kecil, anak kecil, apa jawaban hati kita? Dia anak kecil, otomatis dosane lebih setitik ketimbang aku. Ngelakoni kebodohan lebih setitik ketimbang aku. Ngelakoni keburukan lebih setitik ketimbang aku. Dia anak kecil, dosane urung akeh, lebih mulia daripada aku. Beliau Pak Kiai Daltiri, beliau Pak Kiai Mufantil, beliau Pak Kiai Fahidun, Pak Fuatin, ngapunten Pak Fuatin, beliau orang-orang tua, beliau orang-orang sesepuh, beliau lebih mulia dari saya. Kenapa? Beliau lebih tua dari saya, beliau pasti ngelakoni kebaikan lebih banyak daripada saya, ngelakoni kebajikan lebih banyak daripada saya. Maka ketika saya melihat Pak Fuatin, ketika melihat saya melihat Pak Kiai Daltiri, Pak Kiai Mufantil, saya tawadhu kepada beliau. Kenapa? Beliau orang tua. Dan ketika saya melihat anak kecil, dia dosane urung seakeh aku, keluputane urung seakeh aku. Maka anak kecil lebih mulia daripada saya. Inilah sikap tawadhu. Bukan rendah diri mboten, rendah diri atau jere insecure minder mboten, tapi secara hati kita mengatakan orang tua apapun kondisinya, beliau orang tua umurnya lebih banyak dari saya, lebih paham hidup daripada saya, lebih paham urip daripada saya. Maka orang tua umurnya banyak pasti rosan dadak tuyula kae wong tuwa mboten, pasti umur lebih banyak melakukan kebaikan lebih banyak daripada saya. Orang tua lebih mulia daripada saya bocah enom. Saya melihat anak kecil, saya tidak merasa sombong mboten. Kenapa? Anak kecil sudah barang tentu dosane lebih sending daripada saya dosanya banyak. Anak kecil belum pati paham dosa, belum melakoni dosa, anak kecil belum akil balik, urung ditulis dosane karo Gusti Allah, lebih mulia daripada saya anak kecil. Inilah sikap tawadhu. Nggih napa nggih? Lho, ngeten niku. Niki mulane alon-alon. Ya bener, iya. Pinter, iya. Maka loro-lorone ora kena gotang, bener tok. Ora pinter ya ora dadi, malah dilomboni tok. Pinter tok, ora bener malah bahaya, malah nglomboni. Bener ora pinter dilomboni, pinter ora bener nglomboni. Ya nggih napa nggih? Mulane ya bener ya pinter, ya pinter ya bener. Mulane lare-lare garak, lare-lare dasar kula mantep sedaya ahli ibadah, ahli sholawat, sedaya diberkahi karo Allah. Allahumma. Mulane ibu prihatin kepada Allah, nyun karo Allah, kalimatnya para sholat ibu, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'al lil muttaqina imama. Ibu melundungo, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas. Mulane ya bener ya pinter cara wayang werkudara, warka udauron sholate apik, nome berkudara cara gendrasari jenenge Raden Bratasena. Bratasena bahasa Arab baror ta saunan, baror bagus ta apane saunan atine, bagus atine. Tapi kan berkudara Bratasena ora isa bahasa masulin, ya memang ora isa bahasa, dicetak ora isa bahasa. Kenang apa? Simbol sholat, sholat ora kena digawe-gawe. Bahasa Arab ya bahasa Arab. Aja jaren jenengan piye gendrasari sembayang cara gendrasari, takbir bahasa gendrasari, Allah gede banget. Ini orang bisa ngusing wong wetan karena Jogja bahasa halus, Allah ageng sangat nggi. Yang tadi gue bahaya. Mulane bahasa orang kena digawe, mulane berkutara apa anane lugu orang kena digawe gawe. Pratasena, kulo walaupun gering kulo ngefan karo suara-suara gede Pratasena. Ya sing galak Baladewa, walaupun kan kulo aslinya ora isa galak, kulo kan aslinya bocah lemah lembut kulo. Iya.
kula niki pokoke sipate ya kaya sampean. Songkune. Sebar kudar hebat. Engko dudur kaya Pak Kyai Daldiri hebat. Kedudur kan. Ora isa basa. Nyekel-nyekel gada. Wah. Iyo aku Bratasena ya Gajah Sena ya Jagal Bilawa ya Pedhot Pujogiri. Wah. Kula mbok tetakoni kali bupati ana sapa? Gus njenengan anu duwe turunan dalang napa mboten maksude si? Ngapunten Pak Bupati, Pak Kiai, kula niki mboten keturunan dalang samsek sama sekali. Samsek sama sekali. Kula niki mboten anak dalang. Anak dalang ya udu duwe keluarga seni aja mening dalang. Seni saya tidak punya. Kula niki kula belajar wayang, belajar seni, saya modale modal cinta, modale modal seneng. Bukan witing tresno jalaran saka kulino. Aduh, ana surat cinta. Nggih, nggih. Ya Allah, saking panitia bagi yang punya anak perempuan. Amin. Oh. Apa Bu? Total infak pada sore hari ini adalah 4.462.000. Tepuk tangan untuk masyarakat Karet Gentasari. Muga-muga barokah. Kan kadang kala aja ngoleh banda ora digawa mati, jere gurune nyong sing jenenge banda digawa mati. Udu sing jenenge banda di melu dikuburna ora, maksudnya banda digawa mati siki bangun masjid butuh ragat. Semen tukune karo duit, ora karo upil. Ya ngono reti. Semen tukune karo duit, ana pancang-pancang ana apa saka-saka ya uli ngedekna ya karo duit, tukangnya ya butuh jenenge piarane apa urip nang alam dunya nggo nguripe kelu warga. Bangun musala masjid butuh ragat, mangkat haji umrah butuh ragat. Berarti banda digawa mati, digawa mati. Udu tembunge banda emas di lebokna kuburan mboten. Maksude banda digawa mati ada ibadah sing perlu karo banda. Banda digawa mati pada bae karo duit, yang namanya duit ringgit nang kroyak ora payu. Bisane payu kenenggo jajan nang kroyak dituker karo rupiah. Lah rupiah nang Malaysia ya ora payu. Bisane rupiah payu nang Malaysia dituker karo ringgit padha bae karo uang Indonesia, uang dunia, uang alam dunia. Banda ngalam dunia payu nang akhirat, carane kepriwe dituker? Carane karo apa? Karo ngamal soleh kulon jenengan, siji amal jariah, loro nyangoning ilmu maring anak, ilmune manfaat, tiga mencetak anak-anak sing soleh-soleh sing padha gelem donga. Walaupun wonge wis mati nang alam barzah, nang alam kubur, tapi ganjaran mengalir sekang telung dalan satu sodako jariah, loro ilmu manfaat, telu anak-anak soleh-soleh sing pada gelem donga. Allahumma duh, kembali ke pengah wargu dara ora isa bahasa sholat ora kena digawe-gawe. Nek sholawatan masih bisa. Sholawatan nganggo cara Jawa saged, sing cara desa kados kula mien teng tepe iki. Anggone ya cara-cara desa. Kanjeng Nabi Muhammad lahir ana ing Mekah dinane Senin 12 Mulud. Ini berarti wong desa-desa iki. Wong desa-desa kados kula nggih napa nggih? Iya cara desa. Nggih, nek sing cara Jawa saged. Cara dangdut sakit. Ya Rasulullah salamun alaik. Darorat mbok. Cara dangdut. Niki cara pro layar sakit. Cara India, cara tumhiho sakit. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya rafi'a syani wa darajik.
tumhi hana men pada seneng sholawatan warkudara mutlak orang isa bahasa. Kenapa? Sholat orang kena dikawih bahasa apapun Arab, bahasa Arab, saklek, lugu sifateng sholat lu lugu apa nah nek warkudara iyo protosino iyo gajasino iyo jagal bilowo iyo putut ujung iri beda karo Janoko. Kenapa namanya Raden Janoko? Wong sing ahli maca Quran kaya masyarakat kare gendasari gue suaruko panggonane kok bisa Janoko fa innal jannata hiyal maqwa suaruko panggonane kanggo sapa kanggo kesatriane yang namanya Madukoro. Mad kue bacaan panjang, mad kue dawa, mad bacaan panjang takon giyaine nopo mad bacaan panjang apa sih mad? Mad tabi'i, mad wajib muttasil, mad jaismun fasil, mad bacaan panjang dawa madu manis rasane qara al-Qur'an wong sing nglanggengaken seneng maca Qur'an fa innal jannata hiyal ma'wa swarga panggonane janaka kesatriane madu qara lho nggih mulane jan beda karo janaka nek perkudara kaya pakai dal diri hebat gedhe dhuwur tinggi besar mantep wibawa beda karo janaka bocah cilik kering putih dhuwur gondrong sithik Janoko bocah irunge mbangir iya cilik kering putih dhuwur blangkonan ngoten niku sapa Raden Janoden Raden Janoko suarane ya apik Janoko kula wonten adawu sabdo pangandika Kanjeng Ibu dawuh menapa ingkang bakal kula tampi. Lah, kula mung seneng karo wayang, kula pelajari. Kula pertama nyoba suara wayang saged gedhe suarane niku nderek lomba adan. Wah, tingkate ora bain-bain, tingkat RT. Pesertane loro. Kula menang wong nyong anak RT-ne. Kula anak R tene hebat nih adan kula saking adan belajar alhamdulillah dari olah vokal kemudian kula belajar kira nggih kemudian belajar seneng maca patrin kula maca patan seneng mawon modal mboten kuluti kowe belajar ke mboten kula sebatas seneng mawon kemudian kula belajar tang suara wayang kula cobi suara gede kula walaupun cilik bocah tapi kula seneng suara gede Kumbakarna ketemu Dasamuka iyo jagat dewa menara yo jagat kramu ditawilah dalah Yai Kumbakarna Yai Satrio Panglebur Gongso Yai ilah dalah ilah gete wali gete sadat setan wali gobrak ilah dalah niko mulane kula matur kajian niki kula pun ngaji pakai tetep blangkonan bu orang nganggo helm kue dalam rangka ayo masyarakat garag masyarakat gendasari Islam mendalam Arab digarap Jawa digawa gadane perkudara namanya godo rujak polo godo kue bahasa Arab ngerani bahasa Jawa bahasa Arab godan roja fa'aula godan besuk roja harapan yang datang apa sing teko fa'aula suarga ni Gusti Allah wong nek sholatnya apik cadangan ni suarga Allahumma gini khusus sedang lo niki kan kita tahu ternyata wayang sesuai dengan syariat cuma cara terjemahan Jawa tinggal kita wong Jawa kepriwe ngolae mulane ketika wong Jawa duwe donga baca Jawa karo kiai karo para wali tetap ngarepe disandarkan kepada Allah men ora kelangan Gusti Allah donga Jawa ketika carang guna ini ku ketika bocar dungang ranto cara donga kuna
men ora ninggalna Allah tetap ngarepe akidah sing temenanan ana kalimat bismillahirrahmanirrahim burine diakhiri saking kersane Gusti. Nah, men ora kelangan patok wujude Gusti Allah. Jawa dongane tapi ngarep akhire dibalekna karo Allah. Misalnya, niki donga Jawa masyaallah. Bismillah bisa tok bisa ngong remuk umah. Bisa tok niki. Oh, bismillah. Misale bocah, kula wong tuwa niki bocah perlu ngapak, Mbah, kula badhe ngeranto. Lah wong jaman kuna kan dongane kadang kala ya wis ngana, Dul. Ana sing waras selamat muga-muga nang kana ora ana apa-apa. Mangkat ngeranto seminggu balik. Teneng balik kok, teneng ora sida kerja, balik Mbah nang apa nang kana ora ana apa-apa. Wong dongane pe muga-muga nang kana langka apa? Ya temenan kosong nang kana ora ana apa? Apa lane siki ucapan adalah doa. Ngati-ati perkara lesan donga misale. Misalnya ini cara guna ngarepe tetap timbui karo kene tambahi bismillahirrahmanirrahim honggo-honggo trihonggo ono giling saka kiblat papat tumbakane lembu putih cemetine penjalin tinggal kendaline ulo lanang indang danyang pripayangan ilu-ilu banaspati bajil barat sakso saksi wewe kumbel gendruwo kunti tuyul nini trowok kaki trowok ajan. Kan setan-setan dudangi kabeh. Kon aja ganggu, kon aja iya, demit orang dulit setan ora doyan. Iya. Kan kaya niku. Ngarepe tetep timbu karo kiai nek ditambahi kowe tinggo Jawa tinggo, tapi ngarepe tambahi bismillah. Men ngapa? Men ora kelangan patrok iman. Bismillahirrahmanirrahim. Honggo-honggo trihonggo. Ono giling saka kiblat papat kidul kulon lor lan wetan. Tumbakane lembu putih cemedine penjalin tinggal kendalining ulo lanang indang danyang priprayangan ilu-ilu banaspati bajul barat sasosaki wewe kumbil gendruwo kunti tulin rowok kaki rowok aja nyerowok marang anak lan putuku sing bakal duwe karep mangkat maring Jakarta aja gawe ganggu aja gawe rengridu karo putuku sing ono tengere iduku putih ceroh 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 ping telu. Gue anger ketemu karo mbae sing mandan gokil. Aja ganggu-ganggu kelawan putuku sing ana tengerek iduku putih. Oh. Gue anger ketemu kaki-kaki sing gokil. Wah ya Allah sesira waduh. Ya, mulane soko kersane Gusti. Lah niki mung nandur awal karo akhir mulane donga Jawa tinggo tapi ngarepe aja nganti diilang na siji kalimat diawali bismillahirrahmanirrahim akhiri soko kersane Gusti ben ngapa ora kelangan patok iman kelawan Islam la yakhruju minad dunya illa bil iman aja pisan-pisan wani mati ninggalna karek ninggalna gendasari illa kecuali bil iman sing padang gawa iman Islam bakale husnul khatimah wong nyatane apa bu miftahul jannah kuncine swarga la ilaha il la ilaha il damel kepalaran kita min kerasa suasana Jawa ngerti o sifat pengera jagat
supaya menungsa gelmo syukur katungkul buruk kadonyan satemah dolali mati. Kula mematur ayo Islam mendalam Arab digarap Jawa digawak. Nggih. Kula wingi lagune Joko Tingkir. Apakah penghinaan? Boten. Cuma ben kenal. Penghinaan yo ora hina dawet wong anu barang halal cuma ya ben kenal. Karo Joko Tingkir. Mau nih bocah-bocah urung ngerti Joko Tingkir kuwi sapa. Dadi kenal. Ngertine ya Joko Tingkir wombe dawet. Jadi pikir marai momat anakmu rindu bertemu. Itu nih Bang Toyib ya. Iza Joko Tingkir ya Allah. Kadang-kadang orang mendem-mendem nang wayangan sampai kadang-kadang Joko Tingkir ngambe dawet jadi pikir marai momat tuku tomat nang Kalimantan tetap semangat kanggo masa depan tetap semangat. Kan sekarang lagi jadi kontroversi jadi Joko Tingkir ngombe dawet ya jadi ya ndak apa-apa. Nek cara kula pribadi penghinaan tidak masuk penghinaan. Mboten hina ya mboten. Wong dawet kuwi barang halal, tapi setidaknya yang gawe lagu kuwi mau memperkenalkan Joko Tingkir. Bocah-bocah iki bocil-bocil. Bocah-bocah sing padha rung ngerti Joko Tingkir, dadi ngerti Joko Tingkir. Jane sapa sih dene kaya wong padha ora trima digawek nang ngombe dawet, jane sapa sih? Kan dadi anak kalimat jane sapa? Joko Tingkir murid Sunan Kalijogo, nama aslinya adalah Sultan Hadiwijaya, ngratoni keraton Bajang ingkang Jipang Haryo Penangsang. Niku Joko Ting, Joko Tingkir. Nama aslinya Joko Ting kuwi paraban pada wekar Sunan Kalijogo. Sunan Kalijogo niku Raden Mas Sahid. Sunan Geseng ya paraban. Sunan Bonang juga paraban. Sunan Ngampil ya paraban. Sunan-sunan iku paraban sedaya. Nama aslinya Sae-sae. Sunan Bonang jere karena jere apa? Gawani Bonang iki tung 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 tung. Sunan Bonang niku nama asline Sayyid Makhtum Ibrahim. Sunan Ngampel Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat. Sunan Gresik namine pun Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmorokondi. Kulo jane wonten paraban Michael. Ya Allah, ya niko ini niki luar biasa. Abu Jahal juga paraban. Abu Jahal juga paraban niku nih le niki sunan-sunan ku paraban. Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah paraban. Sunan Geseng naminipun Mbah Cokrojoyo paraban. Panembahan Senopati ya paraban. Namanya siapa? Danang Sutawijaya paraban. Joko Tingkir juga kalimat jeneng paraban. Biasanya wong nek diparapi malah dadi wong terkenal, malah dadi terkenal paraban niku we. Malah dadi paraban. Nama aslinya Pak Joko Widodo, parabane Jokowi. Kan dadi terkenal Pak Susilo Bambang Yudhoyono, parabane SBY. Nggih? Heeh. Kiai Haji Abdurrahman Wahid, parabane Gus Dur. Malah dadi terkenal. Lah ninggi Joko Tingkir itu nama paraban. Nama aslinya adalah Sultan Hadiwijaya. Mas Karebet. Maska Karebet Joko Tingkir. Joko Tingkir, Joko Tingkir. Iya, dadi terngiang-ngiang, dadi ana Joko Tingkir dilanjuti ngombe dawet. Gimana tanggapannya Mas Ulin? Ya ndak apa-apa. Penghinaan tidak masuk ranah penghinaan. Tapi kulo juga salut karo sing gawe lagu.
Setidaknya saya sebagai orang Jawa ngambil hikmahnya. Hikmahnya apa? Dadi wong pada kenal karo Joko Tingkir, dadi pada cari di Google makame Joko Tingkir, dadi paham Joko Tingkir waline Gusti Allah, murid Sunan Kali Joko, Raden Masa Sahid niku. Ya padha Kali Joko ngombe dawet. Pripun rasane? Boleh? Boleh. Kurang etis. Bukan penghinaan tapi kesopanan. Kula matur, bukan penghinaan tapi kesopanan. Ya ndak masalah wong dawet halal, ya halal. Tapi saya juga tidak ada kesalahan. Menurut saya pribadi, tidak ada kesalahan di kan kecil lagi rame kontroversi kalimat Joko Tingkir ngombe dawet tidak masalah. Tapi kalau juga acung jempol kepada yang membuat lagu, setidaknya seenggaknya hikmahnya adalah damel lagu itu wong dadi pada ngerti Joko Tingkir, dadi paham Joko Tingkir waline Gusti Allah. Dadi intinya adalah bukan penghinaan tapi tentang kesopanan. Juga saya terima kasih kali sing membuat lagu itu dadi pada kenal karo siapa? Joko Tingkir, Mas Karebet Joko Tingkir. Alhamdulillah. Kulo juga seneng lirik apa mau? Tuku tomat nang Kalimantan, tetap semangat kanggo masa depan. Lombok rawit pedes temenan, golek duit kanggo lamaran. Golek duit kanggo lamaran. Nek cara Banyumasan apik maning. Jangan terong ake lugute, timbang nyolong sukan jaluke. Jangan tumplek karo trasine, cempulek eh ayu ninine, cempulek eh ayu ninine. Suket Jepang tinggo nambani, nek di sawang tambah ngangeni. Ya kan? Suket Jepang tinggo nambani, di sawang-sawang tambah ngangeni. Tuku dawet numpak pit, siraimu metoran duwe duwit, siraimu metoran duwe duwit. Sekali wetelawe uya, ampun tanglet kula kapan nikah. Sekarawon lengane jelanta, wong calon mawon gula tereng, bulan tereng gadah. Godong kacang godong emrica, wis kadung sayang mung dianggepkan. Rasa ma ayam bakar, atine mesem atine ambyar. Sayur asem ayam bakar, lambene mesem atine ambyar. Salatullah salamullah ala dhoha rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin habibillah, ala Yasin habibillah. Shallu ala Nabi Muhammad. Donga sabu jagat, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, walhamdulillahi rabbil alamin. Mugi masyarakat Karagendasari sekitarnya keluarga sakinah mawaddah warahmah, uripe berkah, hidupnya tenang, rezekine gampang, lunas utang. Amin. Banter temen lah. Kelarga sakinah mawaddah warahmah, rezeki berkah barokah, dzuriyah saleh kelawan salihah. Besok seket murafaqah fil jannah, kumpul teng surgane Allah bareng-bareng jamaah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Amin. Katuran Romo Kiai ndonga. Sampun.
Sampun dungos, Pak. Sampun? Oke. Pun Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafina wa dhahrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh طالمين. اللهم إنا أسألك سلامة في ديننا وعافية في جسدنا وبركة في رزقنا وزيادة في علمنا وتوبة قبل الموتنا ورحمة عند الموتنا ومغفرة بعد الموتنا. اللهم هون علينا في سقارة الموتنا نجاة من النار ولا وقت الحساب. اللهم قطرة كدري سوكي سابي سوكي باري. اللهم قطرة كدري سوكي بيبك سوكي مري. اللهم أبد dubet bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma ubat dubet masyarakat Kendal Sari Karak Pinaringan selamat. Selamat dunia akhirat, mulia dunia akhirat, baca dunia akhirat. Soleh-soleh keturunan ini berkah rezeki ini. Suaraku panggungin lapur tosok keluputan ini. Rabbana antina fit dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa kina azab an-nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al kerami. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij adal muslimin. Walhamdulillah Allahu Rabbil Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu dhalimin illa khasara. Laqad jaa'a أكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش. والحمد لله رب العالمين. Pak Ngapunten, Pak Lurah, Pak Carik, Pak Kadus, Pak Kiai Sedoyo, Poro Ngalim, Keparang Somo Rawuh. Pak Ngapunten, Poro Rawuh, Bapak Ibu, Matur Rawuhipun, Mumungkum, Betul Manfaat Barokah. Kondur dosok luputan tiap ur kali Allah. Allahumma rezeki kada berkah. Allahumma wabarakatuh. Ngapunten, sing penting urip bahagia. Amin. Wabarakatuh. Ngapunten, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.